Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nisa'i hudriyati Al-Fatihah. Qala Allah Ta'ala wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah kunu qawwamina lillah syuhada bil qist wa la yajrimannakum sana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu ya'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun ya ayyuhallazina amanu kula njenengan sedaya termasuk niki sedaya wong-wong amanu kang padha iman ya allazina kunu ana sira kabeh ana iku qawamina padha njenengake sira kabeh njejegno sira kabeh netepi kanthi bener sira kabeh lillahi marang Gusti Allah suhada'a lan podo dati seksi bil kisti kelawan adil wala yajrimannakum
lan ojo pisan-pisan ngelemake sira kabeh sanaan kaumin apa geting kaum ala ala ta'dilu ing atase yen ora adil sira kabeh iqdilu adilo sira kabeh wa utawi adil iku akrabul wa parek li takwa wattaqullah lan takwa sira kabeh ing Allah innallaha sak temene Gusti Allah iku khabirun waspada waspada niku mengerti secara pas secara teliti bima tak maluna kelawan barang kang gawe kang lakoni sira kabeh niki sing didawuhi tiang-tiang mukmin, sing ora mukmin ora didawuhi. Sing didawuhi wong-wong mukmin, termasuk jenengan kula niki didawuhi kalih Gusti Allah. Wong-wong sing padha iman, ana sira qawamina lillah. Qawamina lillah menika netepi apa sing kudu kita lakoni karena Allah. Nek dadi pemimpin ini biasanya dienggo ayat pemimpin menegakkan keadilan, menegakkan kebenaran lillah. Lillah kanggo jenengan sedaya sing dadi pemimpin, apa dadi lurah, apa bupati, apa gubernur, apa kepala, apa mawon, termasuk dadi pemimpin rumah tangga. Alhamdulillah kudu sing diawasi Gusti Allah, ora liyane. Ora kok mergo iki mbiyen nyumbange akeh terus dikeki akeh, iki nyumbange sithik tak keki sithik, iki sing gak nyumbang blas ora tak opaeni. Ora bener. Dadi krana Gusti Allah lillah. Lah sing dadi seksi-seksi kudu adil. Kudu adil. Sing bener dibenerno, sing keliru dikelirokno. Sing dingerteni kandakno ngerti, sing ora ngerti dikandakno ora ngerti. Tenggene surat Nisa niku ana ayat sing meh padha kalih niki. Tapi walian ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bilqisti syuhada alillah tengene amen golek itu mereka ora kan golek wong wis tau bolak-balik amen amben iku lalinan iku napa antar sing mimpir niki. Tapi ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bilqisti. Lillah ni krana Gusti Allah. Nah, awake dhewe niki dititahno Gusti Allah menika gunane nggo nyembah Gusti Allah. Jin manusia ini dititahkan Gusti Allah tidak lain untuk liak budun penyembah Gusti Allah. Nyembah ini kemudian kok tersembahyang tok ini kemudian pokoknya jenengan ini ngelakoni apa aja nek krono Gusti Allah ngibadah pun bolak-balik kula kandake sampean niku tenggini pasar ditakoki kowe ning pasar lha apa
ya wong urip kok ning pasar ya biasa ya. Golek-golek apa tak apa ngono. Ana sing ditakoki blonjo apa? Aku ame anu golek cempe sing apik ngono. Aku macam-macam. Ana sing lah aku penggawe iku pancen nggone kono jare. Nggone pasar ya. Ana sing ning pasar, kok ning pasar napa? Lha iki aku ndek anak bojo ya. Iku didhawuhi Gusti Allah kon nafakoi. Lah kuasa isaku nyambut gawe iso golek nafakoimu ya ning pas pasar. Mulane aku ning pasar. Jadi ning pasar kuwi dikongkon Gusti Allah. Iya. Nah ora lah apa aku ning pasar barang oleh kuwi. Panas-panas ning pasar. Mergo diperintah Gusti Allah kon nafako ya anak bojo padahal aku ndek anak bojo dadi aku. Lha niku beda karo liyane sing niate mok ning pasar blok-blok niku. Niku mergo ana niku wau. Dihubungno karo Gusti. Niku ngibadah. Kowe angine gedhe ngono miyang. Nggih aku ndek anak bojo jare. Aku isaku miyang. Golek nafaka anak bojo. Lah apa? Lho iku perintahane Gusti Allah. Gusti Allah. Turu bawang niku nek sampean niati ana kaitane karo Gusti Allah, wah ya ngoroko nganti pirang-pirang jam untuk ganjaran terus sampean. Wiyah iki kok turu, Kang. Lho piye? Engko aku ben iso tangi wengi, aku iso njungkung. Aku ya ana ya ene kok gak tau sing jenenge tahajud kok gak tau roh aku. Iki aku dikandani kiai tahajud iku apik aku ameh tahajud. Lha niku digandengno kabeh karo Gusti Allah kabeh. Mun jenengan ngibadah terus ngaji lho. Wah, ngaji lho apa? Pengen roh Gusmu sono. Ya beda. Beda. Kalau ngaji apa? Lho piye to? Tolabul ilmu ya perintahane mbek Gusti Allah ya. Ya golek nambah-nambah ilmu aku ah. Aku gak sekolah yo, aku yo ngaji ngene iki. Golek ilmu sing penting. Perintah Gusti Allah. Niku ngibadah terus jenengan niku. Mulane kudu pinter-pinter niate. Mulane setan niku wedi karo wong sing pinter niku, mergo wong pinter niku iso niat. Setan niku luwih wedi karo wong pinter timbangane wong ahli ibadah sing ora pinter. Mu ibadah terus tapi ora pinter. Jadi ngibadah mau sembahyang, wiridan, sedangkan sing pinter ni pola tingkahe kabeh ngibadah. Wong ana sing ketok ngibadah ora ibadah nggih wonten lho. Dadi ana sing ketoke ora ibadah tapi ibadah. Ana sing ketoke ibadah ora ibadah. Ana sing ketoke ora ibadah tapi ibadah. Dengan kata lain, ana sing penggawean kaya penggawean donya tapi akhirat. Ana sing penggawean ketoke penggawean akhirat tapi donya. Ndak wonten sing potongane ibadah tapi boten ibadah. Ngamal ketoke ngamal akhirat tapi donya ndak wonten. Wonten. MTQ niku. Sampeyan maca Quran tengen MTQ malah napa? Golek pahala napa piala? Ya sampeyan nek mboten kepengin golek piala lah apa maca Qurane kok dadak luwado-ado. Ning jero kamar wis ngono. Padha-padha untuk ganjaran iki. Jadi onten
wong ning pasar termasuk wong kawin nikah barang niku. Niku ya ana sing kowe kok kawin apa? Wong urip kok ana kene kawin aku ya kawin. Oh darani gak payu rabi aku. Lah kowe kok kawin? Aku iki umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya niru lakune Kanjeng Nabi Muhammad. Niru lakune Kanjeng Nabi Muhammad ibadah. Dewe-dewe niku regane nilainya beda-beda. Mulane qawamina nggih lillah. Wong adil niku harus ngene Quran niku wadah niku anjuran kon adil. Adil lillah niku kula nek ngarani padha-padha pentinge lillah karo adil. Wangger khatib Jumat niku mboten lali. Maos innallaha ya'muru bil adli alina. Sayange niku tek maca wayahe dok teler kabeh neka. Saking suwene khotbahe ngantek khotbah kedua wis dok teler. Sing penting ora dirungokno innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Adil sik lagi ihsan. Kelompok nanti matur, wong gak iso adil, ya tambah gak iso ihsan. Adil lagi gak iso pemenah ihsan. Adil niku sampe keplak-plak, niki kula gawe ning nirukno sing cetha niku. Adil niku sampe plek. Terus sampe males plek. Niku namine adil. Sampe nek diplek, sampe plek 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 plek. Niku zalim lambehan. Mundhis pisan kok sampean iki. Tapi nek sampean plek terus sampean ngapura. Cah iki ra ngerti fungsine tangan, ra ngerti fungsine pipi. Tangan kok dienggo ngeplak, pipi kok dienggo keplakan iki wong gak ngerti. Ya tak maklumi ae muga-muga nduk pituduh Gusti Allah. Muga-muga nek ngerti fungsine tangan, fungsine pipi. Niki ihsan. Lah adil niku bolak-balik teng Quran ditekan-tekankan menika mergo pancen angel banget. Adil menika wat usyek niki nggih pun bolak-balik. Kula bolak-balik ini terus mawon mergo sampean lalinan. Wat usyek fi mahalihi niku adil. Kosok wang sule zalim. Zalim niku wat usyek fi ghairi mahalihi. Wat usyek fi mahalihi niku adil. Niku angel. Mergo napa? Mergo awake dhewe niku diparingi Gusti Allah kelengkapan temriki wonten sing namine atifah, emosi. Emosi niku watake ora jejeg. Ngeten lho, emosi niku. Nek seneng banget rene ne, nek guweting banget ranane. Ngono niku. Lah kok kan jejeg-jejeg niku ngeten gantuk rene-rene. Angel adil kis niku wong Jawa nek maknane jejet ora ana ora ren lho dadi pemimpin rumah tangga mawon dadi bapak dadi mbok mimpin anake dhewe padha-padha anake dhewe produksine dhewe mboke ya ngahirno ndine kabeh. Lha iku iso gak adil. Sing arep dikasihi adi-adine ora. Niku sing makna terus ana
bocah wani karo wong tuwa niku mergo gara-gara wong tuwane ora adil. Janji sing enak-enak dikekno kakak. Aku di bangsane sing ra enak-ra enak iku. Sisane kakak ngono. Ana sing sayange karo sing cilik dhewe. Dadi ana tiyang niku mbok piye? Lho iki padha-padha anake. Mbok niku lho nek bapak ngono ya karek urune urun enak ngono ta. Sing mbok niku lho. Sing padha-padha rekasane nalika lahirno niku. Niku ana mbok niku sing pilih kasih niku ngonten. Iku mbok piye iku? Soal iki mbek mbegedut lho. Nek kula kandhani niku wangel ora karuan. Lah iku anakmu ta ora no? Ya anakku kula, lah biyen piye kowe tok nggawe kok mbegedut iku. Lho kok saiki bocahe mbok siang ngono kuwi kae. Ku anak-anakmu dhewe. Mbegedut ya mbegedut anakmu dhewe. Sing apik anakmu sing ora terus gak bakal ni. Ya kono wae ana tanggamu. Niku lagi mimpin omah tangga. Engko sampean dadi lurah. Roh iku gak milih aku mbiyen. Semeroi tak siang ngono ae. Iku kok kathah ngoten niku. Dadi bupati nggih ngoten. Ya bupati iku aku mbiyen dadi bupati partaiku iki kok. Dene ora partaiku ya apa dikeki ngono. Niki mboten bener. Ya sampean dadi lurah dadi bupati. Biyen nalika pilihan ya sembarang dengar wong pilihan itu merdeka. Tapi nek sampean pun dadi niku ora kena isih kelingan zaman pilihan. Jenenge sampean mboten Imamul Adil. Imam sing adil mbuh nganggo sistem napa namine demokrasi mbuh sistem apa wae kudu adil. Nek ora ya ora usah. Lah kadang-kadang niku wong niku. Kula niku nanti diundang, kula gadah kanca dadi bupati. Terus kula diundang kongkon memberi pembekalan terhadap bupati yang baru. Teng kene kabupaten iki mbak ya. Aduh gimana. Niku dina Senin kula kelingan niku. Wah, kabeh nglumpuk nem niku mampir. Cuamat sak kabupaten niku. Lurah sak kabupaten, cari sak kabupaten. Kabeh tumplek-blek ning pendopo kabupaten. Niku kula kan pidhato. Niki dinten napa? Senin. Rai tahno, niki dina praya mboten. Hari kerja, hari kerja. Kok do ora kerja kabeh niki? Job lho, guyu kabeh dong, plong-plong. Sampeyan nak camat. Rai niki mboten. Iki piye bupati niki kok sengen? Lah men iki piye? Wong iki duwe tanggung jawab nek negara lho iki digaji kabeh kowe bareng iki. Lho mbok tinggal ngaji ngene. Masamu terus entuk ganjaran akeh apa piye? Dosa aku ngono. Aku malah dosa iki. Kowe nek ngono acara ngene iki bengi. Utawa dina prek. Nek hari kerja sore. Oh, aku melok dosa, tapi sing nyebabno dosa kowe. Engko aku nek dikisap ya tak kandhakno kowe. Ngamuk kula. Lah iya piye? Nek lah sakin ning kelurahan gak ono lurahe, ngaos. Ning kecamatan gak ono camate, ngaos. Bareng.
engko ngaji ku terus dinggo kambing hitam. Jadi kerjanya buruk itu karena ngaji. Ngaji sing elek. Ngaji je elek. Soale niku wae. Paham nggih jenengan? Dadi pokoke sampean iki pejabat adil wis dipayungi ora terima din swarga payungi adil wis ora sama cemat. Lah adil niku kula wau matur ngangeli ra karo. Mulane bolak-balik tengkoran termasuk ten mriki. Kunu qawamina syuhada bil qis. Ampeni dadi seksi nek ditakoki iku apik ta ora? Ya sampean nek gak ngerti ya ora ngerti aku mboten adil niku. Tapi sampean nek mboten ngerti sampean awak. Apik padha lelek. Elek padha apik niku zalim. Lha utu adil jejeg. Jejeg. Lah supaya sampean iso adil, salah satu cara yang sing apik sing kula bolak-balik anjurno niku aja leluwian, jangan berlebih-lebihan di dalam segala hal. Mangke sampean saged adil. Seneng ya sedengan, geting ya sedengan. Mangan sedengan, ngombe sedengan, apa-apa sedengan. Sampean kok seneng kok berlebih-lebihan, mesti ora iso adil, mesti. Sampean kok geting, kenemenen, mesti ora iso adil. Ora iso adil. Kulaan bolak-balik matur, sampean ngelem bojo sampean, monggo. Sundul langit napa. Ah, tapi aja berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan ku piye? Ya terus mayai bojone wong. Bojoku iki masyaallah. Bodine gitar. Kaya gitu. Alisnya bagai semut beriring. Matanya bagai bintang kejora. Rambutnya ikal mayang. Pipinya pauh dilayang. Dagunya lebah bergantung. Hidungnya belukang semende. Mpun ora apa-apa, tapi ampun sampean terusake ora kaya bojomu. Lah niku sing malah tukarak niku. Mergo selerane wong ora iso sampean padhakake. Wong Gusti Allah ndadekake pancen beda. Mulane Gusti Allah dawuhe teng ngene Quran nganggo lau. Lau niku artine lamun. Lamun itu andai kata. Andai kata iku ora. Lamun aku duwe dhuwit sak miliar mesti sampean boten gadah iki. Wis ora mungkin iki. Jadi lau. Lamun Gusti Allah ngersakake wong iku tak dadekno siji. Umatan wahidatan, pikirane siji, atine siji, pilihan siji. Tapi lao nek Gusti Allah ngesake, artine Gusti Allah ora ngesake ngono. Pe digawe beda-beda. Kunu qawamina lillah syuhada abil qist. Malah ditambahi. Wala yajrimannakum sana'anu qaumin ala Allah ta'dilu. Niki kula nek nerjemahno bebas nganggo bahasa Indonesia. Jangan sekali-kali. Kalau mau ojo pisan-pisan. Bahasa Indonesia ini jangan sekali-kali. Sing muni jangan sekali-kali. Ana nun taukid. Wala yajriman. Niku taukid. Ojo pisan-pisan.
jangan sekali-kali kebencianmu kepada suatu kaum menyeretmu untuk tidak berbuat adil. Ojo gelemake awakmu, artinya jangan sampai kamu mau tidak adil gara-gara kamu geting sama seseorang tahu. Angking kuat tinggi sampai kali kiambae, kiambae muni loro peng loro papat. Jadi nidik ni loro peng loro papat kang keliru, loro peng loro kok papat. Saya ngomong di ni, pak keliru, keliru. Orang kok mergo loro peng loro papat yang keliru, tapi wong saya ngomong ni gula. Ndik ne, ya mesti keliru. Eh cara kowe piye? Ya 5 kurang 1. Wis pokoke aja anggir ora padha mek ndikne ngono ae. Niku ngoten niku. Wong gedhe ngatek ngoten niku, wah kena. Wong mukmin ngoten niku bener. Mulane aja nemen-nemen mundak kelangan akal kaya ngoten niku. Engko apa ae muni salah ya dibenerno. Bener disalahno gara-gara seneng sing berlebih lebihan. Mulane kudu bilqisti. Nanti ditambahi wala yajrimannakum sana'anu kaum. Mufasir-mufasir niku maknani kaum niku mboten kok kaum pian. Mok kaum, tapi ditafsiri kaum iki maksudnya wong kafir. Amin. Perhatikan sakene iki. Kaum niki menurut kata-kata mufasir maknane wong-wong kafir. Dadi awake dhewe iki mergo gething wong kafir terus ora adil niku ora kena. Ora kena awake dhewe mergo gething karo wong kafir terus ora adil. Wong kafir muni loro ping loro papat sampean salahno. Kenapa kok salah? Kafir soalnya. Nek di ini mulai bener 2 kali 2 4 ya bener. Ini kafir ya ben kafir. Wong di ini bener kok hitungannya bener. Nek loro ping loro papan. Lah umumnya awak dhewe iki mboten. Lah nek karo wong kafir ae ora oleh ngono. Apa maneh karo wong padha-padha imane padha Islam. Niku lha kan ngoten niku. Biyen wonten sahabat menika didhawuhi Gusti Allah didhawuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagian napa namine iki ngontrol. Jadi teng Khaibar menika nalika Yahudi Khaibar perang karo wong Islam kalah. Terus njaluk dislametno ora usah dipateni ora usah diapakno. Iku wae apa jenenge? Kurma Khaibar iku wae engko sebagian tak wehno karo wong-wong Islam. Kurma Khaibar niku istimewa niku. Sakniki niki kurma Madinah niku lah, kurma Madinah. Lah niku angger tiap-tiap panen Kanjeng Nabi ngutus sahabat mereka ngene kebonan Khaibar mereka niku ngene. Angge panene entuk pira terus iki bagiane pira. Sahabat niki arep wong Yahudi Khaibar diglenik. Iki engko laporno 5 ton ayo. Engko iki tak bagi setengah ton. Jadi sekabate Kanjeng Nabi disogok. Rupane ngaporno hasilnya mok semene ndikne dikeki. Ngamuk sekabate iki.
Bajirut kowe. Aku iku diutus dening wong sing paling tak senengi sak alam donya iki. Diutus nggone awakmu sing paling tak gwetingi sak alam donya iki. Tapi demen ku karo sing ngutus aku lan gwetingmu karo awakmu. Ora iso. Dadekno aku ora adil. Adil timbang kabeh yang pas delok. Niku kon yang baing eling walayat ziman nakum sana anu kaumin ala Allah takdir itu supaya sampai ini so adil orang ngante untuk dawuh niki yes orang sakiting mawon niku orang sakiting kalau tiang mawon kalau kaum mai kantuk kantuk orang adil pemenah kalau konco dewi. Biasane nggih ngoten niku. Seneng kebangetan, gething kebangetan iki sing marakno awake. Nikon niku wau kraget. Mergo tengene awake dhewe pun nonton Atifah niku sing sing wateke niku karaktere niku goyah. Nek seneng karo wong niku nggih wah seneng men wis pokoke. Ya apa-apane tetap duwelem terus dilokno kowe pesek ngono kok pesek kowe iku gak ngerti seni hidung itu macam-macam ono sing pesek tapi indah iku ya ono mancung sing welek ya ono kowe gelem mancung kaya Petro. Lah iya wong seneng sampean poyoki mesti ora seneng ya Mbak. Mulane sing paling enak Bilqis nek sampean nyekseni sing ngono iku ayu ta ora. Ya ayu kan relatif lah, relatif. Cara aku ya sedengan ngono. Cara Allah yarham Mbah Kesal mbiyen niku adil niku nek kowe ora iso adil kowe gegeran terus. Jake kali iki jeru tah cethek. Sitoke muni. Wah cethek. Sitoke muni jeru sangat terus e. Mergo sing muni cethek iku wonge jangkung. Sing muni cethek iku wonge cebol. Sing cebol muni jeru banget mergo sak gulune iki ambak. Lah sing jangkung ora ana sak dengkule ya cethek. Aja ngono kuwi carane anu ngukumi sesuatu itu aja mbok premakno awakmu. Nek cara aku ngene iki cethek. Nek kanggo kowe ya mesti cethek wong kowe jangkung kok. Lah kanggo aku cebol sih. Jadi aja ngukumi nganggo awake dhewe. Iku gak adil. Lah piye carane supaya adil ben gak kekeran? Jiko meteran 80 cm wis gak ana gegeran. Nah napa mawon niku aja di nek di nilai menurut awak dhewe ya mesti gegeran mergo penilaiane wong beda-beda seukur karaktere wong-wong niku nggih. Dadi kudu adil. Iqdilu niku perintah niku adil niku. Iqdilu. Iqdilu. Mergo adil menika akrabu takwa niku karcise mlebu swarga. Sampeyan golek ini swarga teng ini Quran niku mesti uiddat lil muttaqin. Nek neraka uiddat lil kafirin. Sampeyan niku rada repot kafirin boten. Tapi
ngutakin mbah ngono lho. Engko pol marani ndi ya. Nah, mulane terus ajare nganggo sikap adil menika. Mergo adil iku parek karo takwa. Kok parek? Mergo sing takwa niku mangke nek wis tekan ihsan. Kula matur, wong ora iso ihsan nek urung iso adil. Sampeyan belajar adil sik ben iso ihsan. Sampeyan nek males nggih males sing sepadan mawon niku ajar ngoten. Pisoi pisan nek pancen kepengin mbales ya pisoi sepisan. Ya sing seukurah. Kono muni asem kecet ngono ya sampeyan nggih sing boksa ngoten lah. Saya aja kok terus patam krewak ngoten niku. Niku ampun kaduren niku. Dadi sing sing seukur karo asem kecut niku. Kucing belang, maksudnya ngoten asam kecut tu, oh kucing belang tu, ini seimbang, ini ku adil. Tapi sampean asam kecut terus sampean patam krewak dua jiru, wah ini ku namine berlebih-lebihan, tak boleh, lolim ni. Dibiasakno adil se, nambe muda ihsan, nek ihsan niku pun termasuk takwa. Mutakin itu alladzina yunfikuna fis-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha wal-afina 'anin-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nek sampean di asem kecut sampean ngene napa niki wau ana mengrewak niku mboten adil sampean asem kecut kucing belang niku adil sampean. Tapi ini sampean asem kecut. Lah sampean iya wis ah panjenengan aku kecut asem kecut to. Enggak apa-apa aku mbok pas mbok bisa enggak apa-apa. Tak ngapura kowe. Naung. Niki ihsan. Sampean dieleki wong males eleke padha niku adil. Nek sampean dieleki wong sampean ngapura niku ihsan. Wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kawitane ayat niku nerusake ayat mutakin itu uiddat lil mutakin alladzina yunfiquna sak teruse. Mulane teng mriki dingendikake aqrabu litaqwa. Mergo adil niku sekarek sithik ihsan. Sampeyan tambahi, sampeyan mutakin. Niku sing tukonane swarga niku. Wa taqullah, takwa iku pancen diperintahno kon takwa. Takwa. Mulane ora ana khatib Jumat ora nganjurno takwa niku. Takwa iku mergo rukun. Tak boleh khatib gak muni takwa niku. Wa taqullah takwa. Kau niku karcis swarga. Innallaha khabirun bima ta'mal. Khabir menika tahu detail, tahu secara detail, tidak hanya tahu. Nek ta'lamu ta'rifu arafa alima, tapi nek khabir niku tahu detail. Gusti Allah niku pirsa kelakuane dhewe niki sak detail-detaile. Ora iso ngapusi. Lho kula niku nggih adil karep kula ini. Adil apa kowe ben dilempong e? Gusti Allah pirsa. Wallahu a'lam.